Cuacane jan cetar tenan. Lumayan tenan iki pokoke panase. Disyukuri ae. Kadang ya udan, kadang ya panas. Udan disyukuri, panas ya disyukuri. Kaya awak dhewe ngene iki isone ya gur mek mensyukuri tok, Cah. Lah piye arep ngrubah udan ben panas, panas ben udan ya ora iso. Wong kabeh kuwi ya wis ketentuane sing kuwasa. Lah iya ngono to. Piye dina iki cuaca ning daerah ngenamu ngono? Kaya padha kaya ngono aku panas kaya ngene iki. Iki ngene aku kira-kira ana nek 30-an 3 derajat panase, Cah. Jan pol tenan pokoke. Sing ora biasa ning panas-panasan kaya aku ini salah wis positif ra betah tenan. Ning ladang panas, gatel enek uler, alah wis positif ra betah. Kaya aku ini wis kadung terbiasa, Cah. Dadi wis biasa lah. Arep panas, arep udan wis biasa. Panas ngene iki wis ora apa-apa, biasa. Enek uler ngono wis biasa ora gatel. Tapi lek sing ra kulino jan tenan pokoke, positif ra betah. Apa meneh ning singkongan ngono iki akeh uler bulune ngono lho, Cah. Wong aku lho biasane lek nyemprot ngene moro-moro nemplek ono uler bulu. Kaya awakmu sing ra biasa lah wis positif keroken kabeh. Aku wis biasane ngene iki, dadi ya wis ra apa-apa.